Itu kan bukti ukurannya tuh enggak pakai ukuran ilmu hakikat, bagaimana? Nah, ilmu hakikat kan hak itu berdiri sendiri. Tapi ini ukurannya pakai sosiologi. Laukana khairam masabaquna ilaih. Kok juga man ge ukuran ngono. Nek pancen alim tenan nak payu pidato, jute ora payu ora ngono kebenaran ukurannya ora pidato. Tapi selalu ada ukuran sosiologi. Kalau kanca-kancamu bodoh-bodo alumni pondok alma mater, iku lho delok ilmune manfaat, laris ning dindi, mesti ada ukuran seperti itu ada. Iku wis raso dibantah, Mas. Iku lho hafid tenan diundang istana, diundang wis mesti ngono, iku lho roh garis nomor piro kok wuri. Mesti ono ukuran sosiologi. Nah, itu juga dipakai orang kafir go nglawan Kanjeng laukana khairam masabaquna. Umpama anut Muhammad itu hal yang baik, mesti orang-orang terpelajar itu yang lebih dulu ikut. Ternyata enggak. Yes, bukti ketiga, nukakan ilmu kayak mutah. Ini yes, cukup terakhir bukti ketiga. Orang-orang iman sama Nabi Nuh. Wong kafir nangnya bi. Wa ma naro kattaba'aka illa alladziina hum aradiluna badiyar. Ala nono ke khasa GR dadi nabi sing anut kowe wong kere-kere. Al-Fatihah. Amin. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم سبحانه محمد وخصوصا لما شايفه دمرنا إلى باب وإلى باب وقدم صلى الله عليه وسلم وجميع مؤسسي هذا المعهد الفاتحة رضى الذين علم تعليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wala mengkong ucap sapa alladzina kafaru minhum lil haqqi maring kebenaran ilil qur'ani risi maring kebenaran lama jauh memang sana teko apa hak hum ing alladzina terus qur'an disifati binten bayinatin kalian jauh menapa bayinatin kalian jauh rasa iki wong gawa qur'an ratau nerang no nak nerang no bulat no ora bayinat waduh ngamuk padahal ratau dakwah nah itu jadi salah kakehan no. Jadi Quran itu sangat dibela itu siji mergo bayinat no? Nomor loro mergo nopo ja'ahum. Terus kita pernah kangelan rangno, kangelan berjuang. Caranya berjuang nggak jelas. Jelas berjuang, orang boleh urip nopo. Nopo? Jelas apa? Jelas berjuang. Lha iku nak Quran dilawan lagi salah no? Nak ngelawan kowe wong jelas boleh urip. Lha iku sing lawan sing bener no? Sing lawan sing bener. Ini dilawan sing salah. Terus kula nu bolak-balik didhawuhi Mbah Mun. Mestine definisi rasul Mbah Mun ngendikane basa Jawa. Mestinya definisi rasul man arsalahu wa nama man. Kok sing diarani rasul lu sang kata mursal yang diutus no. Nah mestinya rasul lu siapa? Ya orang yang diutus Allah. Tapi Allah pernah damel definisi rasul iku wong sing gak golek duit. Dan mestinya itu enggak boleh jadi definisi, itu etika. Napa? Etika itu enggak boleh jadi definisi, napa? Tapi di Yasin itu ya qomit tabiul mursalin ku ittabi'u malaisalukum ajrun. Dados mestine rasul ku orang yang diutus Allah, tapi Allah teng surat Yasin damel rasul ku sapa? Wong sing gak golek-golek napa? Wong sing gak golek-golek napa? Mal ittabi'u malaisalukum ajrun. Lah iki ya salukum ajrun. Carane hormate diwarai no. Dikate ngene hotele ngene hormat kok diwarai no. Zaman akhir no. Nah, ya biasa ya apa-apa. Ya apa-apa iku agama ora dianggo kowe ora apa-apa. Baik-baik saja. Tetep laku. Jadi syaratnya Rasul itu gue Quran sing bayinatin no. Bayinat. Terus jahum, jahumu kita tahu kangelan dakwah, itu lagi oleh nyerang dari jauh no wong-wong ra nurut kiai lho kene dhewe ora tau dakwah ora cucuk muni wong-wong ra tau nurut areng rang nom bulet no ora bayinat no badan bayi hada utawi iki iku sihrun sihir mubinun kang jelas bayi nanti bisa jelas dhirun to kae am bi makna bal hamzatul ingkar amute am bi makna bal kang maknane bal hamzatul ingkar lan kelan nganggo makna hamzatul ingkar am yakuluna balik padha komentar sapa kufar iftara
gawe-gawe sapa Muhammad ing Qur'an il Qur'an atisi Qur'an. Gawe kaji Nabi kul ngucapo sira Muhammad, iniftara itu lamun gawe-gawe ingsun ing Qur'an, fardhon ing dalam umpamane. Iku ana manane parilane. Andhekan aku ngarang Qur'an. Fala tamlikuna mongko ora iso miliki sira kabeh limare ingsun menawa sing Allah e min azabi disi sangi siksa Allah sean babar bisa. Kata biru nanti seorang mampu sirokabi ala dafihi yang ngatasi nolak azab andi sang ingsun kita azabana ilkani nyiksa sop ni ingsun sop apa-apa bata wa ta'ala iku alamudat sing perso atau sebuah perso bimaklan apa itu fiduna kang gulirno sirokabi kang turup sirokabi ifadah maknanya ngomong sing serius sing ditenani ku wong Arab nandarani itu fidun tapi makna dasarnya takulu nanti saya komentar sirokabi fil Qur'ani dalam Qur'an kafa cukup mutau nyukupi sapa biya wa ta'ala wani syahidan kesaksiane fini antaran ingsun fina kumantaran bahwa ta'awa iku al-ghafur dat sing agak nyempurane iman mari wong tabah kang tobat sapa man ar-rahim kang agak welasi bi iklaman olane falam yu'ajil kumong orang ngesusokno sapa wa gemi sira kabeh bil hukubati lan siks kulung ucapa sira Muhammad ma kuntu orano sapa ingsun bid'an iku wong sing gawe bid'ah wong sing ngawiti aturan bedian tegese wong sing ngawiti aturan minar rusuli sang bro-bro rusul eh makun tu bid'ah minar rusul eh makun tu awala mursalin orang-orang yang sunu kawitannya wong sing gendutus pat sabah ke teman-teman disik koblis during yang sun sopa kasirun wong sing akeh menuhin sangi rusul pakai famu kohalai kaya apa tukas dibuni tukas dibunani ngorono sirokabeh ni yang sun wama adri lan orang ngerti ingsun ma ing apa ifalu kang bakal den lakoni apa ma bi ingsun wala bikum lan ala ma yufalu bikum di dunia misale ing dalam dunia a ukhroju ana ta den usir sapa ingsun min baladi saking negara ingsun ampuk talu ta den pateni ingsun kama ka den perkara fiya kang dilakoni apa ma bil anbiya kan nabi-nabi kopi kang sedure ingsun aw tarmu utawa mbeleng sira kabeh ning ingsun tarmunani bi hijarati kelan watu. Utawa kemungkinane am yukhsafu utawa den blesno utawa den tenggelamno sapa bikum sira kabeh. Kal muka divina kaya pendusta-pendusta kabeh koblakum sedurunge sira kabeh. In attabiu e mattabiu di sora anut sapa ingsun ilama kecuali perkara yuha kang den wahyana apa ma ila ya mari ingsun. Ail Qur'ana di sora anut ingsun kecuali ing Qur'an. Wala abtadi lan ora gawe-gawe ingsun min indi saking sisi ingsun sean babar pisan. Wa ma ana lan ora ana ingsun iku lan nadzirun kecuali wong sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas. Aibainul ing dari gese banget oleh ngekeki peringatan. Nggih kula terangno nggih menyangkut wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Nek sampean tak bedhe cara sampean dadi kiai. Teneng yakin sok mben mapan. Mapan terus uripe kepenak ya supaya wayo barang terus wayo macam-macam lah bodoni wong ya dipercaya terus cara kaji ora pati bayar umroh ya ora pati bayar wis gak pati bayar dimatur nuwuni nasib nang lagi ape mungkin sing matur nuwuni sing ngumprono sampean Mas es keramat ora kowe sing matur nuwun es penak lho bukan es dadi kiai mapan kowe nek dadi kiai iku seneng roh nasib wong sok ben ta seneng ra roh. Eh jawab aja. Seneng nak yakin mapan kan? Berarti wanimu kiai iku mergo demi mapan ta demi perintah pangeran? Demi mapan. Jadi nak ngono ora roh iku tok. Jadi nabi ku nak perang, kok yakin menang? Iku malah ratok, agak tugal yang yakin menang. Jadi ku tuh yakin. Jadi wong iku kaya rabi, ku yakin penak ta yakin rabi dah. Gak jawab iki. Gak sing lucu-lucu sih, ora usah bakas nabi sih. Kayak pidato kan yakin kepenak, akeh tunggal akeh sing gelem ngono. Mergo yakin kepenak. Pidato. Pidato lah pidato. Iku yakin kepenak ta ora yakin? Yakin. Mulane akeh sing gelem, syaraté dakwah iku gak yakin. Dadi nabi dakwah ning tok iku gak yakin ditompo apa diantemi. Baru jebule diantemi kan padahal nabi ngira ketokif itu mau disambut nabi ku diusir ning Mekah mas ngirane wong tokif wadah ke Mekah nak menawa ngecek lugu-lugu disambut jebule ora roh saya kita warai gitu jadi harus satu lambia kleme wah nak narik bawa itu dulu deh walau lama harus satu kalau kiai yang pernah tahu dalil ini
Niki dalil nyeritakno utekem. Nah kula boten nate. Ayo Ustaz. Kowe nak semaan, nak ngiyai, nak dakwah iku yakin pe, nak ta ora yakin. Oleh. Syaratnya Nabi iku wa ma adri. Aku dakwahi ning kowe ora ana nasibku apa diusir? Apa dipateni, Mas? Kemungkinane lho diusir. Dipateni. Utawa kowe sing diblesno pangeran. Jadi padha ora jelas sih. Tapi Nabi udah keunggulan, tapi nak kelebihanku, aku mau anut perintahe. Allah. Jadi yang menggerakkan saya itu ora hitungan untung rugi. Tapi sing gerakno iku Allah. Pak, ora hitung-hitungan pirang titik, rong titik. Kalau luar Jawa nak sak titik rugi ora ngono. Iku ora Nabi, mesti ora Nabi. Mencana mesti tutup mencana Nabi. Ya ora para satu lambi ya. Ya, saya kita bedhei. Iku guyonane ulama. Kula bukan gadah kitab kadang sering ketemu wali-wali. Dadi menjen wong wani dadi wali iku yakin bu swarga ora yakin atok ora yakin. Mergo nak kira yakin nasib, sing mutayakon mu sitok, yaiku Allah ahakku ayyubat, Allah ahakku ayyusabbah, Allah ahakku ayyuhmad, Allah ahakku ayyukabbar. Dadi wis mau Allah tok. Ya, misalnya aku kok sujud nih pangeran, mesti misalnya diguyoni iblis. Hak kowe sujud ngono ra mlebu swarga. Masalahe opo nak mlebu swarga? Kan gak masalah. Masalahe opo? Wong aku manusa ning swarga ya pantes, neraka ya pantes. Tapi kowe iso ngiskali Allah disembah. Kowe iso janggal nek Allah iku disembah. Lah iku jenenge makome wis pokoke sing penting Allah iku ma'bud, Allah iku dadi sing disembah. Gak penting nasibe abid kira-kira ini gak penting. Iki kan nasibe abid-abid iki. Nyembah pangeran mulai cilik ya perkembangane ya. Perkireane ya lancar kok. Ora penting, sing penting Allah iku ma'bud. Lah Allah ma'bud sing nyembah jenenge abid, tapi aja takok nasibe. Sing mesti iku Allah iku ma'bud. Wong nak tahlile bengak, pung al ma'bud bikul lisan. Bebe, urutane tahlile mesti al ma'bud sik apa? Apa sik? Pertama, al madkur apa al ma'bud? Eh? Oh, gak seterusane lho ora sing. Piye ge mantun? Hayo terus, bari al ma'bud bikul lisan al madkur sik al madkur apa bikul lisan. Angger bayaran kurang do lali. Pas tahlil diundang masuk ke eling, pas ngene iki lali. Semangat ilang. Bebet, ya sing biasa mlepok piye bebet. Al apa? Al maujud. Dikuli makan apa dikuli zaman? Zaman. Terus nak sing ana al madkur. Terus al madkur kuli lisan. Terus al ma'ruf. Sembo sawene munimu. Ya dari tak warai yo, jadi gak waru apa ya raro. Mereka nak roh, aku pedagang. Mereka nak hitung itu, nah. Jadi melani Nabi, aku apa ya muni wama adri mai falubi. Dia cukup orang Yahudi, kafir kena kau orang Yahudi. Orang Yahudi barang ayat itu turun. Yahudi dia seneng neliti Quran. Barang itu turun tu, fakih fanat tabiun nabiyan lah ya di mawa ya falubi. Ada ya itu kena. Lah Muhammad tu punya orang kujo dino tu. Dia dia orang orang ACP. Kalau gue ngiyai, gue kan jadi kacau orang nasib. Nak tepak, ya dihormati, dicucup dari barokah ayu, paham ya? Kalau nasi salam dari Imam Juta, nyala nubuat, diradeti, ya diarani ngobos. Ya tepat-tepaan kan pas salam template ya Mas kan yakin nak dungamu mandi bareng ternyata rada di bupati jebule bareng dadi mergo dekne tuku suwar ora mergo dungan ora lara gitu tapi penting ora roh penting intine ora roh penting nek kula niku wis pokoke nyai semula nerangno Quran wis seneng. Penting gue sebenarnya gedeng aku orang malah penak gue gedeng aku wajah kembun rokok rapur nyapa hati biar no malah penak lo mana malah enteng sanggane enteng gak ngerepoti seneng malah luar gelok keruntal
Ya tadi wis dong ya tadi ku jeneng Muhammad Adri Maifalu. Olane ora ana nabi kecuali nak perang. Iku ndungone iku ya mati-matian. Kok gak yakin nak menang. Dadi gak yakin iku penting loh. Mergo ben baise penggerake namung Allah Subhanahu wa taala. Kaya kowe kon apik mbek bojo ya apik wae. Ora usah bayangno bojomu terus seneng kowe. Wah, sampe perintahe pangeran aku ora bayangno bojomu seneng kowe. Seneng wong elek ku angel. Bojomu yo dhewe selera. Ora pemain bal ganteng, ora pemain sinetron ganteng, kon seneng caelek. Wis elek ketak ketok. Yus pokoknya kan abe, abe bojo kan abe yo, abe. Rasa sambil kan bojo muiku seneng. Abe bojo. Nah, itu berarti wes wali ke. Jadi perintah Allah dilah, dilakoni. Rasa. Nah, itu jenis wama adri, maju falubi walabiku. Mane kudu raro, urepu sarate raro. Mane sebenar wong goblok goblok itu. Wong alim maca kitab yo muni wallahu a'lam. Wong goblok tak koyo hukum yo muni wallahu a'lam. Jadi kita itu mustarok, apa? Mustarok. Ya rumah, ya benar jahil wal alim ini bak muni rumah. Ya mane kata kula nu nabe mati ku paling seneng madzhabe ulama-ulama dhisik. Umar bin Abdul Aziz sing digelar Khamisul Khulafa. Ada khalifah Bani Umayyah sing dianggap top kados Sayyidina Umar jeneng Umar bin Abdul Aziz. Iku ape kapundhut tu cerita salah, cerita dosane, cerita probleme. Terakhir menutup walakin la ilaha illallah. Dadi ini bar cerita salah, cerita apike, cerita kapun. Tapi lek nutup lucu walakin. Sama sih ingat redaksinya ada walakin, walakin la ilaha illallah. Maksudnya walakin la ilaha illallah itu umpama tenan Gusti salah kula kathah. Aktor utama tetap engkau. Ketika engkau mengabaikan salah saya itu tidak ada masalah. Ngamalku akela aktor utama tetap jenengan. Ketika engkau tidak nerima juga hak jenengan. Sudah enggak ada penjelasan di dunia ini. Kowe nerangno awakmu goblok-goblok e wong ora penting kok diterangno. Lho misalnya kita wapik tenan ora tau dosa, tetep ora penting kanggo alam raya iki zaman ra ono kowe ya dunya baik-baik saja. Sing ono pengaruh ning dunya namung Allah Taala. Jajal misalnya kowe cuwilik wapal Quran soleh ra tau maksiat nganti mati. Terus pentingnya kanggo alam yo, gak penting kan. Mau tau urip ya. Gak penting. Bumi itu ya serokoknya santai-santai. Bumi itu bisa bayangkan, tidak ada pengirahan itu lagi bisa bayangkan. Tidak ada kue tenang ya. Kemudian dia menerangkan, berdosa, kalau dosa kantin, ngerti-ngerti, Gusti itu apa ya, kalau kabeh tapi walakin, lah maksudnya walakin, tapi ini bukan penting sedangkan. Apa artinya dosa bijani biafi dibanding kepurane pengirahan? Apa artinya itu atem dibanding adilnya pengirahan? Nah pengirahan adil-adilan, kue kan bayari oksigen, itu atem kaya ngono, kan bayari oksigen itu tidak cukup. Gue bayari bojomu lah cukup. Biasa ini bojo hitung aja. Uang nakal-nakal, itu misalnya dihitung paling murah itu sama ini. Bojomu itu zaman mahar, itu mau seperangkat alat sholat. Nambuh gue bedino. Itu corong anggur gue profesional habis kan. Entah kan? Entah. Min. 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 Kurang. Kurang. Apa mana kayak jalur sih bayar sobek? Jalur apa? Dengar. Nih saya nak menapai mati. Gue di rumah bin Abdul Aziz. Jangan di rumah Abu Jahal. Abu Jahal gue apa mati? Cek melete. Orang nong melete kau Abu Jahal. Jahal gue lo mau cek kitab. Gue lo kan sorokan bekangkang tafsir Munir. Selanjutnya gue lo sering mau cobanya. Jahal itu yang mata ini jenis Mu'awwid bin Mu'awwad ada bucah kembar jenis Mu'awwid bin Mu'awwad Ibn Afroknya. Jadi Abdul bin Mas'ud itu orang ini sendi terus saki itu apa, wentise itu unik, kentole, cuwili mulanya dua nyanyian sahabat karena misalnya cara yang Jawa, karena itu apa ut, penek no kerengkel, kerengkel, risa sangeng di, itu sendi, sikile cilik jenis Abdul bin Mas'ud itu cerita tentang kitab-kitab. Gula orang persis gula nanti dia mau berkurang. Gula ada dikenal anak atau elem. Tapi akhirnya apa? Mereka merbu daftar. Gue agak merbu daftar. Dia ratau dia mau, dia ratau didukung. Orang merbu daftar. Gula tak cerita pengalaman pribadi gula ini tak hadisin. Gula ini gue rian nulis Quran Mushaf lah. Sanad Mushaf gula memang kan kira atau Asim diriwayati nomor Hafiz. Jadi kula namung nulis riwayati Hafiz an Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami terus an Aliin wa Utsman.
Kula mboten nulis Abdul bin Asud ya Mas. Pencetakan pertama. Langsung Mas, enggak sampai 3 hari sampai cetakan itu dibanding dua. Lima adalah tazkuru sanati fil Quran. Wa qad kuntu kada wa kata aku sing mulai Abdul Rahman Aslam. Aku mamuk. Ngamuk wis tak tabarno ae monyet. Mau lagi ngamuk, angel kan nerangno ngamuk. Kedua kondo sampai sekretaris UI sing nangani percetakan. Mas kok nak nyetak kedua kondo tak lebokno Mas. An Abi Abdurrahman Sulami, an Aliyan terus wa an Zirin bin Hubais, an Abdillah bin Mas'ud. Tak ulang, tak lebokno. Tapi apik dene. Dipeni nah. Yo bener iki maksude kok. Wis apik, Mas. Dianggap cawaras aku, dianggap apik. Dadi aku ora eling betul fisike iku betul, carane ngamuk terus carane yo eling. Pas apian yo eling, dadi eling kabeh. Nah problem kita sebagai ahli Quran itu kan sebetulnya yang bacaannya gaya Zirin an Abdul bin Asud itu kan qiraatu syubah no? Karena Asim punya murid dua khafas sama syubah. Nah kita kan tidak partainya syubah, makanya secara disiplin ilmu tidak tak lebok no? Tak jadi bener aku, secara akademik bener aku mergo kita itu jalurnya khafas ora syubah sing gaya ini kan syubah an Asim an Zirin bin Hubais an orang lain orang gelam, oh sangat penting maksudnya aku nyebutnya orang gelam, maksudnya cara jauh tidak ngerti ngetik ada spidol biro apa hanya orangnya kata Abdul bin Asid, tapi kata orang alim singkat cerita aja, Abdul bin Asid aku mantap juga bal-balan Abu Jahal zaman yang Mekah juga bal-balan Abu Jahal di Mekah terus ada perang Badar, ini aku cili saking cili ya mas, aku raiso perang aku nak gue pedang keleng serah, sini Abdul bin Asid wis cilik marat ono marat e bareng marat kuwi lemah fisike kok ngene lho masuk awake kuat-kuat kan jenenge marat tuan nggo kitab e keturut wong marat marat iku iya wis kisine kok ora awake kuat lho serius singkat cerita ning perang iku takok sapa Muawid iki sajane diprovokasi Abdul bin Mas'ud wong paling penting tak pateni iku sapa sing biasa ngelek-ngelek Nabi nemen sapa Abdul bin Mas'ud Abu Jahal liyane ora penting apa liyane ora penting Abu Jahal wonge sing cilik diterangno wonge fisike ngene tetep ora paham cah loro iku ya sing kok tak dudono iki kisah nyata e ning gone tareh-tareh dudono mau cah loro cah enom Mas cara saiki PN apa wong kondang ali silat kan gak ora kok tau gotir ora terus wae ana ora wae ahli silat teng warung calo kalah sinten Abu Jahal kalah bareng meh mati calo iku wis ngerti nek Abdul dendam diparani niku lho sampun kan sampun bareng Abdul bin Mas'ud yakhuru iku gerengane Abu Jahal iku serem Abdul ngerone ora wani dadi didudul-dudul kok aduh mergo wedi nek iki ana sisa kekuatan nyaduk dekne langsung mati kok Abu Jahal iku guaga ada ditusuk-tusuk kok aduh di dudul-dudul ya terus ana wes walhasil yen akhire bareng wes Abu Jahal tambah lemah dekne menek wes munggah lu munggah Abu Jahal krengkelan kangelan mengen Abu Jahal muni laqadir taqaita markaban soban kaiku munggah panggonan sing kangelan ya ruayal gunam itu kang ngono wedhus sing cilik dadi Abu Jahal pe mati njek nyek ora ono mlete koyo Abu Jahal lho bareng sing dhuwur pas lagi ape baca apa gulune Abu Jahal nyelai pedang ya itok rok si bisa fihada fa innahu ahad aja nganggo pedang murah ra iso ra iso iku iku segereng elek murah aja bisa kenyek pemarukan iki kae men nganggo wek kul sing kowe larang tur ado mlite koyo ben mati ku cek cek ngenyek cek mlite mlite ane ada waktu sesuatu mulane terus dadi sahabat terus dene nekuni ilmu jenis fisike ora mungkin terus melarat terus kotok lha iku terus dadi masalah kotok iku yo kotok dadi dene iku dikenangan misale kira Ahman Sukho iku kon ganti yo ora gitu kemarin perkara kan dadi dene ilinge ya wallahi lidah yo sawan dari dajal wa dakari wal musa mumpun sakniki wis danten maca wa ma khalaqatur kowe iku aku iki diwari wis aku patekno wong lha
sanate kita kan kira atu Asim min riwayati Hafs iku Asim an Abi Abdirrahman Abdurrahman As-Sulami terus sangko Ali utawa Utsman. Lah ana Asim an Zirin bin Hubais lagi Abdul bin Mas'ud iku sing diulang no Syu'bah no. Syu'bah ki murid Imam Asim. Jadi kula secara akademik memang enggak boleh ke sana karena kita kira atu Asim riwayati Hafs. Wamos. Tapi tak kenangan aku ngilir ya seneng. Wah berarti dia seneng aku, sentimen. Jadi orang liat-liat orang nyebut ya tenang ya. Tak cetak, ring tak cetak ulang terus ono. Ini disebut. Ya apa mas Yusis? Langsung ya dipenin deh. Asobta itu sebener ya. Gih manus. Ribet buat yang unik. Ya jadi kita warai jadi syaratnya Nabi ku garo gini apa? Mulanya kalau belakang matur ma kun tata drimal kitabu walalima ma ma adrima if'alubi walalikum Nabi ku rawalai roh dan kadal dipandu wahyu terus kalau mulang jinian yorah roh besokan seneng aku terus tau roh yorah rapi roh mulang perintah pangeran mulang wes ora usah bayangno terus hatimu seneng aku terus salam tempelek di utangan ora usah ngono. Oh, iku haram lu di utangan kok dienggo salam. Utuh jatah berasi anakmu mbok salano templek aku iku yo haram. Pomna ke pengurus masjid ngentet sithik nggo salam templek iya. Malah haraman iki 13 iku. Wis ngene seneng pas-pasan ngene iki dadi aku yo nyafaat ini pas-pasan padha penak itu. Nah, untuk berarti ono kiai kok mesti senengi wong tenanan goblok-gobloke kiai. Iso men tuntutane ya tenanan kan. 1 juta njaluk swarga. Wis biasa wae no. Biasa. Ya dadi kabeh nabi wa ma adri ma yufalu bi wala biku. Mulane kula setuju tafsir Imam Suyuti, kemungkinane akhraju min balati am uktal. Mergo nabi kan belajar mek nabi-nabi sebelumnya, Mas. Sing nasibe ku antarane diusir sama dibunuh. Mulane aku dhewe ora ro, sak usih dadi nabi nasibku piye ora ro. Apa trimo diusir apa sampai dibunuh. Tapi aku yo ora ro nasib dhisik nabi-nabi dhisik sing gorono diparingi tobat yo akeh diblesno yo. Akeh. Dadi wis ayo padha ora ro, sak terusno ae. Lah bedane jare nabi, bedane aku kabeh sing tak lakoni ku anut wahyu. Lah anut wahyu maknane anut barang hak. Lah saiki sing mesti hak namung Allah Subhanahu wa taala. Lan ge cocok ra cocok, paham ra paham, pokoke subhanallah bihamdi wa adada khalqi wis. Wis gak penting. Kowe ra ro gunane awakmu dhewe las tetep adada khalqi. Dale kowe takok pangeran Gusti lho gunane kula napa? Tapi kan pipi makhluk jenengan tetep ana gunane. Paling gak cara bojomu nak kira ana sing diamuk ora ana. Nak ana piring rusuh ora ana sing diamuk. Ya gunane iku apa? Nak ana wong ngamuk ana sasaran apa? Tugale ora kiai keren nggih Mas. Kok murid e ku goblok-goblok. Bar sing goblok boyong karek sing pinter terus kiai ku kuwatir. Ngok aku nak sinau terus Mas. Mergo kuwatir disalahno santrine. Akhire sadar jebule nak murid goblok. Kau nak ngamuk, aku tersalurkan. Barang muridnya pinter-pinter, dia malah mutolak. Cina. Lah berarti nabi murid goblok. Ini goblok. Ya, soalnya aku tuh anut pangeran. Soalnya aku ribu inat tapi u ilmu ayuh. Dan aku nak misalnya muncul atau ilahilwah, ya bodoh aja buat terus nomas. Ya ilahilwah terus mati aja buat terus nom. Gusti, kalau nak pun muncak u swargo tak nerok. Orang usah ngono. La ilaha illallah itu kalimatun makmurah, kalimat yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Kalimatun baqiyah, kalimatun sing thayyibah. Sudah sampai situ aja, kamu enggak usah mikir akibat di kamu. Lah nek mikir akibat di kamu terus Gusti wis tak rewangi maca nang jebule ora mlebu. Terus gunane opo? Lu kok ora gunane kalimat la ilaha illallah. Cok gobloke ora. Dong ya. Ya nek mati pokoke Alhamdulillah, Rasulullah bos itu usah usah mikir suaraku tak nggak ngelirir kan, tapi muka nakir dilakoni sesi apa? Tamu muka nakir tak koi, udah di kegiatan dia tuh. Sana mau nyadu iwang dia udah di kegiatan. Iya, jatuh tuh pidato tau. Kegiatan namanya apa? Nyadu iwang. Iya, berkurang mikir bos. Tung ya, Aiwa Ma'adri majulan. Ojo koyo Yahudi, nang Yahudi ngomong ngene, Mas. Wala manazal dzil aya fariqal musyrikun wal munafiqun wa qalu kaifa natabiyun nabiyyan la ya dima ifadubi wala.
Kowe aja ngono. Lah iki kliru, kowe nek wong Islam berpikir ngono berarti utekmu utek Yahudi. Cek apik kita pindharani musyrikun, Mas. Nek teng kitab kula liyane wong Yahudi sing ngomen niku wong Yahudi. Tapi ya apik cek musyrikun rontok ora pati pas. Ya. Musyrikun bayane ora rowan kok. Sing komentar ngono biasane wong napa? Yahudi. Jadi kowe nek dadi kiai ora usah ro, ya, rabi ora usah ro, sampeyan diusir mertua ta ora. Misale ki kiai ku pirang taun, lari sem iku pirang taun, ora usah ro. Wis saiki lari dilakoni dine mak. Wis biasa wae istis. Pokoke wae mak adri semene sing nglakoni perintah sing mujma ale. Misale nyebut Allah, ngelem Kanjeng Nabi, ngelem kitab-kitab sing khan, wis mesti aman apa? Aman. Ana sepung dhewe ora usah dibokas. Rakas, ora penting itu serah penting. Ujumu seneng kowe tau ora ora penting, malah enak. Nek ora seneng malah di alasan golek dia ya. Dinikmati wae lho. Dinikmati. In attabu ila ma yuha ilayya al-Qur'an wal abtadi lan ora gawe-gawe ingsun min ingki sang sing-sing sean bab pisan. Wa ma ana lan ora ingsun ila nadhiru mubin. Kul ngucapa sira Muhammad ora itu mbok yo ngekek kabar sira akhbiruni ngekek kabar sira nek ingsun madha ing apa halukum utawi tingkah sira kabeh madha ing iku apa halukum utawa madha halukum ing kana diparil lamun on umpama Quran iki kanggo kowe min indillah saleh betul-betul min indillah wa kafartum lan ngingkari sira kabeh bi bil Quran jumlatun khaliyatun lan hale ngafiri sira kabeh bil Quran padahal wa syaidalan wis nyekseni sapa syaidun siji seksi min Bani Israil wa Abdullah bin Salam misale temriki diterangno Abdullah bin Salam ala misli ing atase sepadane Quran ya alaihi tegese ing atase Quran maksud iku yus teng ibu nang penggawe ya ala misli ditafsirin apa alaihi kok dibakas Quran ta mislil Quran ngono yo lha sing dibakas ning ayat iki Quran ta mislil Quran kan Quran tapi Quran ngendikan ala mislihi melane misline dibuang e alaihi misal sampean ketemu pangeran ala mislihi ku redaksi ku kok mbok genti mbok piye jawab de misal pangeran tako ala mislihi redaksi ku malah mbok genti alaihi maksud tempi malah korbane sampean Mas maksud kula ngeten Gusti ala mislihi kanggo awam ora pahamno lan alaihi ra pahamno malah kene korban malah sing diamodekne malah kene elok-elokno Anau saat temui Quran min intillah fa amana mengko iman sopo syahidum min Bani Israel ayy syahid was takbartum lan sombong sirokabe takbartum dikasih sombong sirokabe anin imani singim wajah abu syarti utai jabi syarat bimakuan perkara utifa ngantin atofno opoma alih ngatasi syarat iku alas dum dolimin maknane kwe wan ngani ngoyo dalam nujukna alih ngatasi ikilah jabi syarti apa dawu inna wah lah yahdil qawmat dolimin saat temui Allah ta'ala wala yahdi orang nujukna sopa Allah alqoma ing qawma zalimin akang dolim kabeh terus keterangan wingi lho sing pas ayat tau Mas apa walladzina yuhajuna fillah min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum takhidatun 'inda rabbihim iki kula terangno ya menyangkut tren ya pola ya. Kayak sekarang kan mungkin orang itu melihat negara besar ya Amerika misalnya atau Eropa misalnya orang sekarang darani wong pinter ya kaya Einstein misalnya mulai dulu pola itu ada saya pola itu ada dulu zaman kerajaan wong top ya Gajah Mada pola itu kan ada wong kedel Ronggolawe misalnya kan pola itu pasti ada di semua daerah itu pasti ada tadi saya sing terkenal wong pinter ku Bani Israel sekunane kuno sing terkenal pinter ku Bani Israel sing terkenal goblok ku kafir Mekah karena orang Mekah itu disebut Umiyah orang yang enggak terpelajar Umiyah zaman itu sehingga Quran juga ngikuti kan ini menyangkut sosiologi ngikuti itu hingga misalnya orang bangga lah, saya orang Amerika kayak sing Islam, orang Eropa kan gak mungkin dia bangga misalnya Afrika itu negara tertinggal misalnya nah, itu pola sosial, makanya kan terus kita-kita yang nekuni tafsir itu ngerti Allah itu ngikuti pola sosial dengan arti syariat lah ya, tentu Allah gak ikut siapa-siapa tapi secara syariat memang Allah itu ngikuti pola sosial mantese pidato ning panggung sing rungokno ning ngisor kan pola sosial. Lah nek pola hakikat sing ning ngisor sing luwih wali luwih atqa sing pidato luwih seneng dhuwit misale kan mestine kan sing atqa luwih kok dhuwur kan. Tapi kok ora pola sosial. Nah. Kan pola sing dhuwur kakean pola ya. Nah, rungokno tenan nggih. Ben sampean ngerti nanti ini di semua Quran, saya ulang lagi di semua Quran. Makanya beragama oportunis itu boleh di bab-bab sosial. Salah lagi di bab-bab sosial. Salah ngeten Mas.
ada raja yang Islam itu kita jadikan dalil Islam itu benar karena ada raja yang Islam, padahal banyak juga raja yang tidak Islam. Kita bangga anak-anak profesor, doktor, pemikir masuk Islam, padahal banyak juga yang tidak Islam. Nah, ning bab-bab sosial itu kita yang memegang agama, ya kita semua itu kudu hati-hati karena Allah Ta'ala di kultur, di adat, di sunnah kalau dalam bahasa Quran itu begitu. Abah ini mana ya? Setiap angkatan gimana sih? Misalnya dulu kan kekuatan besar dunia itu Romawi dan Persia, Rom Sam itu sama Persia, Iran. Sekarang misalnya Amerika, Rusia, Eropa. Misalnya dulu di Jawa ya Majapahit, Singosari itu. Dan orang lakone misalnya Gajah Mada, Ronggolawe, orang-orang itu. Nah, dulu orang-orang keren itu dipakai ukuran mas. Iku wae gelem dengan Quran. Iku wae gelem. Mulane Allah gawe dalil wa zaida sahidum min bani Israil. Saiki pertanyaannya, aksaru bani Israil mukmin apa kafir? Kafir tetep. Tapi ada satu saja yang Mansur itu digo dalil. Makanya Allah orang ngendikan wa zaida syuhada tapi wa zaida sahid. Nah, hal-hal seperti itu antara Allah itu iktifa bil haq. Iktifa bil haq ini Mas, hak itu berdiri sendiri meskipun enggak ada pengikutnya. Itu jenis iktifa bil haq. Itu Allah tersingkatkan kul kafa billah sayyidam baini wa bainakum iktifa billah. Tapi hak yang iktifak mandiri itu kan enggak punya suara, makanya butuh orang lain. Nah, butuh orang lain ini karena hak sudah berdiri sendiri itu hanya butuh satu orang. Makanya syahidul hak itu cukup satu orang. Mukon maklumatno, kon ngumumno. Nggih, kon maklumatno. Karena hak itu sudah berdiri sendiri. Tapi problemnya berdiri sendiri kok gimana? Terus sing ngumumno iku sapa? Nah, makanya terus ini masalah-masalah sing dadekno wong alim-alim sak donya. Kuwani beda mbek ulama sedurunge karena sebagian dakwah itu masalah sosiologi, masalah sosiologi, masalah muktadal hal. Wis ora ana batas. Misale ngene nggih Mansur, ada daerah kula roh dhewe ora jari. Ada daerah itu bangga mejite di khataman Quran tiap hari dan itu saya tahu sendiri. Tak mire yo cerita, aktivitasnya faktanya gitu. Mungkin orang-orang yang seneng Quran dengan cara seperti itu bangga ya Mas. Tapi orang sing yataharrajuna, orang yang merasa salah. Piye kok ora belajar halal haram, ora belajar hukume, ora belajar spirite. Quran kok dadi tilawah tok iku piye? Wong Quran kok mau dadi tilawah. Wong Quran iku imamau wa nuru wa huda wa rahmah. Lah nek diwaca terus piye? Kan wis ra sambung. Podho Islam nggo pidhato tok iku terus piye? Masa Islam mau ngurusi panggung, sorot lampu, rekaman terus piye? Tapi nak orang nomor terus piye ini aku piye misalkan kan ya orang jelas Tuhan ya maksudnya aku. Nah, hal-hal gitu itu sama Allah Ta'ala itu makanya saya bilang, oportunis itu baik kalau untuk kebaikan itu baik, misalnya ngerti nyatanya barang hak itu dikjaya dangdutan di sak lapangan, pengajian di sak lapangan. Betul. Terus kena gue bukti, jare sapa barang hak ora kena didol. Misalnya gini, karena orang batil ku mau luhur. Aku iso nek anung sak lapangan, tinggal nyari artis yang montok, sing wayu, blodor kok sak lapangan. Betul. Tapi hak satu-satunya cara hak bantah. Lho aku ya iso. Toh hati pacai mbok Gus Abdul. Kok nganggo akeh pengajian kok. Dulane sak lapangan iso. Padahal iki yo ora ayu, yo ora montok, yo ora ganteng. Akhirnya terus kita akhirnya kita kumo luhur, hak iso ngumpulno wong akeh. Betul. Nah, maksudnya iku niku cukup gue bukti nak hak iku ora kalah. Yo ora apa-apa meskipun nak engko terus mbok teliti. Terus gunane apa? Ngomong Islam ning panggung nang ngono-ngono wae kok biayane sak ojo tok ngono-ngono. Iki kompetisine ora tok ngono-ngono, ngono maksud. Dong ya. Angel temen nang ngono kowe. Dong ya. Islam to ya. Kompetisine ora tok ngono-ngono. Dong ya. Kompetisine tok ngono wae ya, Pak. Tegale ngene nek tak contohno, ana pegawe negeri utawa direktur perusahaan suka nguanteng, di bojo wayu. Terus sakinah mawaddah kabeh kecukupan, nganti mati ora pegatan. Kita butuh contoh padha kerene. Padha eleke. Yo nyatane yo nganti mati ora pegatan. Ora usah buku contoh, tapi kira bege ora usah kono. Iki ana bukti, nek perkerean iku yo ora mesti tolak, ngono kok tok.
ojo boku terus no iki ra bagi ojo ngono persaingane ora ngono dong ya terus ke uteknya sudah mulai sambungin nah bahasa hidah sahidun yang ngono ora usah mbok bantah lho tapi aksaru bani Israil niku kafir ora ngono percontohane ora ngono tugale kok pengajian tapi sing teko wong bingung gak apa ora usah tok ngono ora usah tok ngono nunjukno nak barang hak iso nekakno wong ora kalah mbek barang dok mulane kita warai ke Safi ku gimana suruh ke Safi ku nak menono sing babon seneng akeh mergo wong nakal duwe akeh terus di babon aku kiai nak nepak yo akeh ngut Safi ku lucu-lucunan lho gue nunjukno nak barang aku ya kepayon dong ya nah tapi kok ojo pak tapi kan dikeranyam ora usah ngono ojo terus tok ngono dong ya mung wong main gitar jalan main gitar asik guyu-guyu paham ya wong-wong kiai ku nak pas wiridan yo guyu-guyu mergo krungu paket nak iki diwaca 10.000 kok dhuwit cepet krungu pakete sing ijazah iku nek nak mbok waca 10.000 ping samene kok dhuwit teko dhewe akhire maca ya mbek guyu-guyu artinya ora jaminan sing iso guyu-guyu mok gitar tok wiridan sing ana pakete ku yo iso guyu dong ya ora usah mbok bakas sing mandi ta dong ya nah ning bab sosiologi ya tak bareng ning bab sosiologi perasaan wong sak donya iku padha ana ketika Madison utawa wong-wong Amerika masuk Islam wong koyo seneng wong negara adijaya maju ning ngono nyatane gelem Islam wong Eropa iki perasaane wong iki perasaane wong ngono ora usah mbok bantah misalnya kok jajal ning Afrika kan ya wong Islam ora dadi berita kan juga sementara posisi Afrika itu ndak sekuat Amerika lah pada zaman itu yang posisi kuat itu Bani Son terkenal cerdas, terkenal brilian, terkenal ternyata gelem Islam itu mau sitok itu juga alasan pangeran nyalahnya orang Mekah yang ora Islam nah saya tak balik sama mas ngaku sih aku tenang, ada coba bantah sampai gue kaya aku lagi yang bantah aku bantah-bantah ngarepe pangeran jadi saya sumben ngarepe pangeran sampai ahadani khusmani khutasomu jadi aku nak bangun niru Sayyidina Ali Sayyidina Ali nak ketemu pangeran pertama cita jenis itu aku apa tak kok aku bangun soku bener bija malah dia sempat masyur udah anak awal manjat subhena ya dari rahmanil khusumah aku pertama wong ketemu ngatu pangeran sungkem terus tak kok aku tahu soku sih bener wah aku udah rencana ngono mas ben sing kuwi gitu tuh itu bal-balan malaikat sing mau sing kegiatane nyiksa wong ya tak balenin argumentasi-argumentasi sepihak itu dienggo waliane tak balenin ketika ngomong Bani Israel Yahudi Nasrani yang Bani Israel dolan ning Arab ning Mekah zaman iku Mekah ora usah sensitif iki cerita dhisik saiki sensitif ngenyak Mekah kok tak suci kok dinyak iku gone nabi sing ngusir nabi yo Mekah bocah ora ro sejarah yo kula nate diwandani wong kota Mekah kota suci kota apa kok jinan kritik kowe nak bantah aku mergo ke wong alim tak rungokno nek nak gremeng ora tak rungokno memange sing ngusir nabi wong Indonesia sing ngusir nabi yo wong kok ora dhisik wong kafir ge maksud nak dolan teng Mekah iku ditakoki saiki delok wong Yahudi Nasrani udah anut Muhammad ta ora ora ya wis mereka iku luwih pinter timbang kowe lan disebut wa yaquluna sak terus ha ulai ahda minal ladina amanu sabila ternyata sing terpelajar ya ora anut Muhammad jadi wong Mekah zaman iku masih gak pede aku anut Muhammad ta ora delok tren dunia lagi balik lho iki cara aku gak hormat wong suci moh lho nerangno iki ilmu kelas tinggi orang kena go pidato atau buletan pidato ora raimu ibadah nyangoni kowe ibadah kowe pidato wis ngono-ngono cukup. Kenapa Allah menjawab seperti ini cerita logika sunatullah ya bukan nawa ya nama amruwi darut dan mas ya zaman itu orang kafir isu yang dipakai ya itu mas di orang kafir orang Mekah mas orang Yahudi Nasrani Mekah kowe arroh lah pinter-pinter orang orang Yahudi mas dan itu orang-orang Bani Israel nyatanya orang belum iman sampai Muhammad nah, makanya akhirnya ya tak kamu ilat tohut ya akhirnya tohut itu mereka jadi ini bab sosial pertarungannya itu ya kasus sosial
Mulan cara aku kiai melarat teman-teman ini orang untuk haram. Mergo terus gue dalil iku lho nasibe kapit iki. Lha iku lho nasibe kiai. Gak iki cerita, mau cerita ae. Gue ketok to. Ketok to gandeng wong loro. Tak payu iki bener. Tak nganti gandeng wong piro? Papat rukun kabeh nang ayal. Tujukno anak gue iku. Bahagia. Mergo banyak kebenaran diukur ambek sosial. Lha nek aku luna sak terusé tuh haula ya ada alladzina amanu sabil. Mergo yo pertarungane iku sosial gimana. Dadi wong kafir-kafir yo diwarahi ambek wong Yahudi Nasrani. Deloklah tren dunia iku menolak Muhammad. Cara saiki tren dunia iku menolak Muhammad. Mulane kula suwun sing larat teman-teman nggih asa ketobat nggih, tobat. Kowe aja aman mote wae hubul fuqara wae jilisu mahum. Wong sing ngene iku ngendikan kadal fakru ayyakuna kufron. Ya, dadi wong paling mbok seneng ning donya iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku sing ngekeki warning kadal fakru ayyakuna kufron. Kadal ku meh, meh nyrempet. Dhisik kadal saiki lha ya muga-muga cek kadal. Nah, meh mulai zaman Nabi saiki ya wis rodok soro lek. Kadhe iku dhisik. Saiki wis dadi wis. Wis kamane lho Mas. Ana wong Islam kiai alim, Islam melarat. Kasut ki Tuhan iku gampang. Ngajine pinter aku, zaman mondok pinter aku kok laris dikne. Gampang Mas Asuk. Tapi nak kiai desa iki mau sugih. Anae wombo duwe wakek bojone papa terus to habi dato papa. Sangone 2 juta wis seneng. Intine ora hasud, intine ora hasud. Saiki gampang di wong sugih mek marat hasude. Gampang. Gampang ora. Ono kancamu sing sugih hasud kowe, gak ono. Jangan-jangan hasud itu dipicu kemelaratan Anda. Mbok gak kober kowe mancur wong sugih kok hasud ora ono. Misalnya aku sapi udah penter, orang-orang kasut, mobil aku larang. Tapi misalnya aku sapi santriku terus dia nih alpat, aku penter kan potensi kasut. Nah, yo sing didol ilmuku, wong misalnya kan, misalnya itu. Lagi penting ngaji tahqiqku penting tak beli nih. Jadi ini saking hormatku nih Imam Suyuti, nih Imam tak beli nih. Lah saiki ku wis wayahe dakwah nganggo ukuran-ukuran sosial. Piye wong wis ora roh hakikat roh iku? Sosial. Dan ternyata itu pernah dipakai Allah. Seorang itu ternyata pernah dipakai Allah karena provokasinya orang kafir juga haulai ahda minalladzina. Nah, terus ana meneh provokasi kedua. Apal Al-Qur'an, apal aku. Lah wong iki apal semaan, apal tenan. Ketika engko terusane ayat iki bukti nek teoriku bener, Mas. Kok ayat iki ono? Ketika wong kafir-kafir iku jumlahnya besar. Dan mereka terpelajar, mendedikasikan diri sebagai orang terpelajar. Karena Yahudi itu kan termasuk Bani Israel kan, karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Iku muni laukana khairam masabakuna ilaih. Kalau ngikuti Muhammad itu satu kebenaran, pasti kita tidak kalah dulu dengan kere-kere itu. Mesti kere-kere Ammar, Suhaib dan kawan-kawan. Itu kan bukti ukurannya itu tidak pakai ukuran ilmu hakikat bagaimana? Nah ilmu hakikat kan hak itu berdiri sendiri. Tapi ini ukurannya pakai sosiologi. Laukana khairam masabakuna ilaih. Kowe juga man nggih ukuran ngono. Nek pancen alim tenan apa yo pidato, jute ora apa orang ngono kebenaran ukurannya orang pidato. Tapi selalu ada ukuran sosiologi. Kalau kanca-kancamu padha-padha alumni pondok alma mater, iku lho delok ilmune manfaat, laris ning dindi mesti ada ukuran seperti itu ada. Wis ra iso dibantah, Mas. Iku lho hafid tenan diundang istana diundang. Wis mesti ngono, iku lho roh garis nomor piro kok nguwur-wuri. Mesti ono ukuran sosiologi. Nah, itu juga dipakai orang kafir go nglawan Kanjeng laukana khairam masabaquna. Umpama anut Muhammad tuh hal yang baik, mesti orang-orang terpelajar itu yang lebih dulu ikut. Ternyata ndak. Wis bukti ketiga, ngangkat ilmu ke mutah. Wis cukup terakhir bukti ketiga. Orang-orang iman sama Nabi Nuh. Wong kafir nang ngene piye? Wa ma naru kattaba'aka illa alladziina hum aradiluna badiyar. Ala nono ke sak GR dadi nabi sing anut kowe wong kere-kere.
Maksud kula ngeten, mulane ki ngaji ning jalalen ya ngaji iki. Kowe nggo ontel ya sing bangga. Bukti nak jalalen disendir numpak ontel. Tapi ora usah gedeng sing numpak Alphard, numpak Innova. Gue iling-ilingan. Jebule jalalen ya wong duwe Innova ya doyan. Sing gowo Alphard ya doyan. Wong bingung luwe. Doyan. Mergo iki urusan sosiologi. Sing wong ajam ya doyan yek ya doyan. Ngono Al-Jufri misale. Sitok sing rame. Ya mantep sih Al Jufri itu ngerame ini. Nah, sing sepo-sepo segaf itu serasa ngerame ini ya. Ngerame ini sing nom-nom aja. Karena ini urusan sosial. Paham gimana sore? Jadi kompetisi ini karena mereka juga pakai sosiologi. Mulanya sampai laukana khairam. Mulanya kulo suwon lagi. Sing marat lereng. Terus bucu-bucu sing rodok kerik kuwi aja dijolo ditoto. Giling-gilingan agama itu baik-baik saja. Kok yuk di servis saya lah. Nah itu ditoto. Mereka gue ngijolok biayanya dur. Jangan ya. Lho kula sinau ngeten niku mboten saged gak liwat kasuf. Dadi pangeran niku kadang-kadang cara Jawa kalau boleh dibahasakan gelem ra gelem nganggo tema sosial. Itu kok ora seneng. Iku jude wong Islam yo dadi presiden. Umpama presiden non kok yo geger. Iku delok wong Islam iso profesor, iso doktor, iku santri, iso kapolda, iso apa macam-macam. Wong ora iso gak nganggo dalil sosial yo. Dalil toha iku alumni pondok, jude yo wis numpakane mobil ngalor ngidul dicucup diwolak. Pas teko yo ditolak al beduan. Sing ra trimo ya amang ya. Jadi amang kan, iku baku. Aku kate ketemu ye. Gus piye lho Gus tolal Badru dhisik kanggo baku sik iku kanggo kiye-kiye. Badru cilik lho ya. Sing asli iku mbahmu lho iki wis. Ya yo lah ya dhisik lagu iku kan kanggo nasi tunggu Kanjeng lah. Saiki mau balik teko stok lho Badru. Dengi ya. Anggo sak teruse ayat iki rasa tak terang. Wis temane ngono kabeh. Sak teruse sak Quran maksude. Yo dadi sing rontok goblok-goblok sing belajar Quran muli ngarep nganti guri ra paham iku kudune iso bantu. Kadang-kadang ngono iku penting, sosiologi ngono iku penting. Piye-piye kita urip ning donya sing annasu ala dini mulukihi. Lane bebe kali Nabi yang ngampai, kok raja-raja disurati. Pikirannya Nabi yang ilmu sosiologi, nak raja ini iman, kok liane rak katut iman. Ada Nabi nyun sewu cara boleh dibahasakan, gitu. Sangat berkeinginan Abu Sufyan yang pertama iman, Abu Lahab, Abu Jahal. Bebe pikirannya itu ya annasu ala dini bunuh. Jebule cara lahir meleset, sing iman malah Bilal Ammar Suhaib. Wah terus itu terus digubahan bulian kalau Islam itu benar, mestinya yang ngikuti kan orang-orang keren. Nyatanya Allah jawabnya ya betul dipilih orang keren kayak Abu Bakar mulai ada orang papan atas Islam kayak Said Hamzah, Said Abbas artinya Allah nyatanya ya jawab mas ada orang-orang top sing masuk Islam mereka ini pertarungan sosial jadi misalnya ada orang itu oh iya itu kiri, ustaz aku iya itu gue makan utang tonggo jadi gitu ha amplopnya nganti reso disai kan kena gue contoh nah ada kiai itu dong ya, dong ya. Pokoknya nak sosial itu ya dilawan be. Meskipun nak kebenaran sendiri kul ja'al haqqu. Tapi ini kan masalah pertarungan. Yo, jadi hafid-hafid gege, yo kirene dihilangi, terus bucu-bucu sing ngamukan iku yo ditoto lah. Jadi ganti ya, mo. Ditoto skandani nang ngarepe wong akeh dek mbok mesra tapi. Ya kok tukaran nek. Ning omahe jek ana piring sing utuh saiki. Penting ngarepe wong akeh mbok. Saya. Perang. Jadi aku nak maca Quran sering nangis pangeran sing pangeran ae nganggo ukuran sosial. Mulane nganggo. Yo ora nangis dong pangeran-pangeran ngendikan wasa ida sahitu mimpin. Cung-cung kowe kok ora iman piye? Nak dalile mung Bani Israil ora iman saiki tak buktekno yo ana sing iman. Mbok sitok lho masa itu. Iku wis ya Allah. Kowe ora tau to nangisi Quran ora tau.
njen keblek. Mulane iso kotang khatam. Dhisik iso khabat kok harus maca 5 ayat nangis gak tau. Ono sapa tak kowe tau khatam kok ora tau njen. Gangger 5 ayat nangis. Kowe sing kena khatam yo salah. Jebule ora tau maca Quran sing ra khatam. Sing khatam yo salah war-war war. Tapi apike yo salah mung kowe ra iso khabat. Apa mung kowe ora? Ya, mono satu saya paham tu, ah, jadi nak logika sosial dilawan mbek napa? Waqala alladziina kafaru. Waqala lan ngucap sapa alladziina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladziina. Lah iki bandingi wae Mas. Allah yo gawe dalil sosial yaiku wasyahida syahidum min bani Israil. Saiki wong kafir mergo nganggo dalil sosial iku waqala alladziina kafaru lil ladziina aamanu fi haqqihim law kaana khairam masabaquna ilaihi. Law kaana lamun ana apa iman ayil iman. Misalnya dalam konteks sahabat law kaana ittiba'u Muhammadin khairan. Ya Mas, jadi misalnya zaman Kanjeng Nabi law kaana ittiba'u Muhammadin khairan. Saiki ya misalnya law kaana ittiba'ul qiyayin khairan. Iku masabaquna ilaihi. Mung ora bakal disi sapa wong kere nak ing kita ilaihi maring khair. Wa idlam yahtadu lan nalikane ora entuk petunjuk sapa wong kafir ail qailuna dengaren maksude koyo Imam koyo Mbah Karim ngene cocok kok yahtadu ail qailuna dadi ora penting rujuk pokoke ngomong iku apa sing ngomong iku bihi lan Quran fasayaquluna padha ngucap sapa ngake hadzal Quran iku ifkun kebohongan kadi ifkun iki pun dikse kegorongan kadimun kang dhisik yo tetep tenan ilmu yo paham yo. Kok ngene lho Mas, misale ana wong nak tamat SD kan goblok. Goblok ku lara. Jebule terus dadi wong sugih mempekerjakan dokter. Kan terus nggo dalil, pergoblokan kan jaya. Jute ku nak tamat SD kok mbawahi dokter-dokter. Tapi goblok ku yo tetep. Ketika direkture ditinggal dokter ya bangkrut tenan. Lah maksude ku tapi kan pergoblokan ku rodok naik pangkal Mas. Barokah ada satu orang goblok sing di perusahaan sing iso ngatur dokter. Paham ya? Kaya ngene lho, wong ora tau ngaji di yayasan. Terus pekerjane Gus Afif Toha Ki Mansur. Jadi sing duwe yayasan niku goblok. Direkture Hafid Kiai. Iso mecat. Akhire wong sing ora tau mondok, aku iku jute ora tau mondok iso mimpin kiai. Jadi kabeh digo dalil nek urusan sosial. Dong yo. Ya wis tok kono tok aja tok jero-jero. Lha ku dangdutan sak lapangan blek mesti ana wong ayu blek. Ya, tapi nyatane ana kiai iso. Ora usah diterus, tapi ku wong bingung ora usah kok ngono. Wong butuhe beket kok. Paham ya? Pun iki Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur masyaallah wa sallam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asma'in. Allahumma ya Allah ighfir li shaykhina ya fadil madina. Wa ighfir ya Allah muassisi hadzal mahal wa anzilhum manzilan husnan min ya Allah. Isal qabruhum riyadil jinna radatan riyadil jinna radatal qabruhum radatan qabruhum. Allahumma ighfir lahum afi ma'fu anhum basalil jannata ma'wa ya Allah. Ilahi naqihim min khatayahum kama yunqathu al-abyad min at-tanas. Walakihim biridho kalam namin safatik walakihim bimakfurat kalam namin adat banatina fitunya hasanah fil afrat hasanah fil ala benar salamu ala sayyidina Muhammad sahabat barba salam sifahan arbi barabi li sayyidah ma'asukun assalamu ala nur salim alhamdulillah rabbi alamin khusus bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ya betul saya salaman ke repot yang nak salaman. Aku sih gua.